Assalamualaikum, selamat sore. Sore ini kita mau ada acara kondangan suro, guys. Ada wong Jawa. Tapi kondangan yang mlumpuh aku kurang gawe nggawa ambengan siji, ingkung siji, karo gawe takir ngitung batih tikeki janur ya, guys. Iki jenenge takir plontang. Iki ngitung batih, iki batihku 6, aku ya gawe takir 6, guys. Nggone sampean piye, guys, lek suro? Ya kaya iki apa ora? Ya engko lek sing kanggonan ya asahane biasane genep ditambahi. Ya wis ngono-ngono kae. Tapi iki kondangane mlumpuk aku ya gur nggawa sak-asahan karo takire 6 iki diisi sego karo jangan karo srondeng iki engke. Tapi aku ora nrondeng, guys. Rondenge nunut sing kondangan ae. Jenang surone aku ya nunut sing kondangan ae. Ngene iki lho, guys, adate wong Jawa iki.